Sungkem kanthi kairing gendhing Ibu Pertiwi. Wus katingal Serat Mojo risang temanten kekalih jengkar saking kursi dampar kencana. Kanthi lumampah alon-alon sowan wonten ngasanipun Rama sekalian Ibu. Kanthi matur bismillahirrahmanirrahim, Rama, Rama sekalian Ibu. Kula ingkang sowan Rama putra kekalih lenggah sesebokan wonten sukunipun Rama. Ingkang sepindah kawula ngaturaken sungkem pangabekti kula Rama kunjuk wonten ngasanipun Rama sekalian Ibu. Ingkang salajengipun kawula putra kekalih nyuwun edi pangestunipun Rama sekalian Ibu. Bilih kawula badhe nglampahi lelomban wonten sakmadane bebrayan agung. Kanthi edi pangestunipun Rama, kanthi donganipun Rama, nyenyuwun marang Gusti ingkang Maha Agung, mugia kula kaloron putra kekalih tansah manggih rahayu kalis ing sambi kala Rama. Ya ya nggir anakku, sowanmu marang Rama sekalian Ibu tak tampa kanthi tangan loro, kanthi ati bungah. Ya mung Rama iso maringi sliramu dedonga. Muga-muga sliramu tansah kuat anggonmu nandhang bebrayan samangke nggir. Nunjih Rama. Edu pangestunipun Rama ingkang kawula suwun kula dadosaken jimat kangge kiyating kawula anggenipun badhe nglampahi bebrayan Rama. Wus katingal panjenenganipun Serat Mojo sang temanten sungkem pun lajeng kagem Serat Mojo sang temanten badhe hambasuh suku panjenenganipun Rama sekalian Ibu minangka tandha yektinipun putra kekalih anggenipun badhe lelomban wonten sakmadyane bebrayan agung. Kanthi hambasuh alon-alon putra kekalih kanthi nyuwun marang Gusti ingkang Maha Agung mugia keluarga agung panjenenganipun Rama sekalian Ibu ugi tansah manggih rahayu. Loh tumetes Rama sekalian Ibu tandha yekti tresnaning marang Sirat Mojo risang temanten. Paripurnanipun Sirat Mojo risang temanten sungkem wonten ngasanipun Bapa Baiman sekalian garwa kepareng badhe pun lajengaken Sirat Mojo sang temanten kali tumuju wonten ngasanipun Rama Triyono sekalian Ibu Warti nunjih tasih kanthi adicara ingkang sami nunjih sungkem wonten ngarsanipun Rama sekalian Ibu. Kanthi alon-alon tindaknya Sirat Mojo sang temanten kekalih sowan wonten ngasanipun Rama sekalian Ibu. Wus katingal Sirat Mojo sang temanten kekalih lenggah sesebokan wonten sangajengipun suku Rama sekalian Ibu. Wus katingal Sirat Mojo sang temanten kagung kepareng hambasuh sukunipun Ibu minangka tandha bukti tandha tresnanipun putra marang rama sekalian ibu. Rama sekalian ibu, kula kisuwun wonten ngarsanipun rama sekalian ibu ingkang sepindah kawula hangaturaken sungkem kawula dhumateng rama sekalian ibu. Salajengipun ugi kawula nyuwun dipangestunipun rama sekalian ibu, mugi anggenipun kawula badhe lumampah wonten samadyaning bebrayan agung. Ugi saged ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah rama. Ananging kawula minangka putra kekalih sadangunipun gesang wonten ing alam madya, dereng nate saged ndadosaken penggalihipun rama sekalian ibu. Ngraos bombong tansah ndadosaken repotipun rama sekalian ibu. Salaminipun sangang wulan langkung kawula wonten dhuwur garbanipun ibu ngantos kawula lahir wonten ing alam madya tansah ndadosaken rama sekalian ibu. Kawula dereng saged ndadosaken ibu nggadahi raos bombong ing penggalih. Ananging kawula namung saged nyuwun lumabareng sih pangapunten dhumateng rama sekalian ibu. Ya nggih, ora dadi pengapa ya nggih, pancen kuwi kewajibane wong tuwa. Nggulawentah sliramu cilik tak indit gedhe, tak sandangi, tak openi, tak gulawentah. Saiki sliramu wis dadi putra sing akhir dewasa. Menawa sliramu wis kawujuda, entuk jodho sing kirane iso nyenengke atimu ya nggih. Pamujine rama, muga-muga uripmu ana ing alam donya mlaku bebrayan agung, muga tansah pinaringan pangayomanipun Gusti ingkang Maha Agung. Nunjih rama ngaturaken gunging panuwun rama sagunging para tamu. Wis katingal paripurna anggenipun sirat mojare sang temanten kekalih sungkem wonten ngarsanipun rama sekalian ibu. Kepareng sirat mojare sang temanten kekalih badhe pun lenggahaken malih kanthi pun pratosaken dening Ibu Juru Sumbaga.